Mulai, Bro. Nih. Anget. Adem. Hawanya adem, guys. Masa apa emang? Masa apa dengan tadi? Masa, Bro? Uritan. Uritan deh. Tuh, Bro, bojoku masak. Tak soteng no. Enak ya. Uritan kuwi apa ada ndok niki lho nang ayam merah. Niki tak isi cilik-cilik tapi lur terus iki apa? Jantung. Salam saya. Ambek iki lho. Iki besok ora nggo sarapan. Tahun sarapan. So ambek iki sarden, Bro. Iki dikei Anissa iki mang. Sarden enek ndok apa yo ora roh. Ndok bulus apa ndok apa. Sama enak kayak sarden ndok tok iki. Menu hari ini enak banget. Banget kan. Tapi aku Banget. ora njopo. Aku pilih kulkasku, Bro, sini. Ora isine Jambu gedang be bertok iki. gampang dino sisan. Nah, ya. Untuk apa? Untuk jeruk bali kanggone Pak RW iki ya sepo Kon siapa? Pak RW Jepang. Oh, Tison. Ada mesin anu, Aku Pak. punya bestie, guys. Bestie itu Pak RW Jepang. Gibran turu tanah kembali nih. Anakku turu. Keselen, Bro. Baru tutup pitik, keselen. Boneka ulone nanti. Turu mulai bar magrib nganti saiki. Gue punya ngereng lilir ya, mau. Nah, aku pray tak tunggu nih lilir. Ngantuk deh. Apa? Kenapa? Wis ben turu kok. Ben turu. Kipas sekakno. Lho gak adem. Sitok ae. Wis cia. Lho siji. Wis. Nang sapa? Ben turu. TV kenanganku Jakarta ya. Zamane kerja ning Tiki mbiyen kae dadi kurir, Bro, untuk TV iki. Tak mulai. Iki nek anakku moron Jakarta yo gak bakal aku tuku TV. Iki berhubung anakku bojoku moron Jakarta, akhirnya aku tuku TV ben kena aku dulu-duluan kontrakan. Iki tanganku gak mari-mari orang mana tak tutup lho ya. Ngono sapa? Pijet ora apa-apa lah Mbak Sri. Masih kan iso malah penggantungan ya kok. Dan nanti pijetnya. Itu besoknya mau balas dulu. Belas sama. Sapan. Mari-mari lo ya. Sasi lo. Iya ora apa-apa ya. Pijet ora apa. Kalau enggak demek ya niki langsung Kosong ngenteni barang wae. Jemah. Jemah ora apa-apa lah kok. alah kok Hello apa? wong nek mboke kok Yo ora penak ya kok. Wong kareng ngenteni perang dino. Jemahe kok gak usah ngrepoti wong tuwek sama. lah aku nek duwe lah aku nek duwe Kondi. kok ngono mah Wis lah jemah. aku duwe kontainer aku godhok Mau transfer uang. Transfer uang rono rene. ora aja transfer ini ora capek bojone lek Emang masaknya tak piro ya? Masak ki mang tak piro?
masak ndang ketok bro, jangan kene. Jadi suku ki masaki sore ora tau masak esuk. Mbok awane mangan ku opo gak ro. Tak mangan. Lagi Gibran Kamar iki. MPG. Aku mau asline pisan iki. Masake nek sore tok. Nek dia masak pagi ngono ki aku masak sore ngono kuwi. Cek kurang penake piye yo. Ora tak plekoto tak masak esuk gak. Aku wis penak kok alhamdulillah. Ora masak yo ya. Iya nang tuku wae gak apa-apa lho piye kurang piye lho bojoku kuwi. Ambek jajane ambek belanja di kemana nek jajane lho. Jajan apa ae? Entek. Tuku rambutan laweki pinje sak kumbom yo. Ngono ki mbak Udi ngengi opo piye. Dintekno anak embos. Yo wis nek seman Gibran gak apa-apa tak rembutan dhewe. Soale dhewe tak goco kowe. Dintek anak. Ora boleh sampai aku mau dinje mang sak ada terus apa roti tawar. Roti tawar sak ada, anakku kurangan tak tekono neh. Terus tae tuku ubi. Ubi Cilembu. Piro iki? Mbok pokoknya aku mau tuku rambutan ambek Ubi Cilembu. Ki mbok anu, mbok gedhok. kukus. Mbok kukus. 26.000. Iya kira-kira entak piro mang. Mbok gak takok piro. Kon butuhku tuku rambutane sak gambir ambek ubi telu kuwi aku 26.000. Ya murah ya. Ambek roti tawar. Ngantuk. Blonjo mangan ambek blonjo jajan akeh jajane. Oke lagi. Wes ayo rono. Aku tiba-tiba malah pengen rempah. Yo kuwi dirempahkan kena. Ubi Cilembu mosok gak kena. Kudune telo jabut. Iki mang jenenge apa? Kosen-kosen. Oseng apa? Uritan apa nek Ya, saya. dok nek ngarane apa? Uritan. Aku saiki ya gak ditanya kayak enak apa ya. Njoba wadem mbene barudan. Aku besok bro gimana? Kayak mulai kena kopi, mbek kae. Aku gak tau turu miring nengen saiki. Lah terus Loro. Ambil kesuwen tak miring. Mau aku gak tau bengok-bengok nek kowe ngono. sok pijet sok kok. Terus sadke susah, sok jemahe. Lekas ngewanjer niki. Lah sok jemah pijet. Iya. Enggak nak tak ono Pak sepeda. Ya ora apa-apa ya. Tapi kan ora suwe kowe ngono pijet tok. Ora pijet tok mulai kok biasane. Lah ya. Sesasi lho ya. Iya toh. Kawit dupi mulai Dek. Iya. Aku sambarku nganti saiki lho. Demek larane mbayane kula ora apa gak ora ya. Demek limi, Bro. Iki salah harus belah kene. Kene ambek kene. Kene iki kita demek kalau tak loro ya. Iki sing loro. Kene. Ke rumah sakit ae. Kuwi Lab. Di lab. Ndang nek apane jeneng ora ora. Telake. Mosok telane pundak iki. Heeh, telake. Telayune silit kok. Enak iya, kita dondong. Dodonge lowegi ya. Kayak sing duwe. Sing duwe sepo. Sing duwe bujang lapuk. Saking kelapuk nek. Aku saiki kata gak betah melek kenapa ya? Ya meteng. Bojoku meteng paling, Bro. Wong ora betah melek bengi bojoku meteng. Jadi jaluk yo ku. Pengen di anak wedok kembar. Kembar untung. Kenapa? Sita. Siji. Jeneng Novina. Sita wedok. Jeneng Novina. Lah kenapa lah? Sita wedok. Kok ana nartek? Ayu, lemu, melana.
jemboke Nyanyo-nyanyo ya. berat ya